Sepurane aduh. Morgane. Asik. Ya ya ya. Gendone sing arep mangkat mungkin kriyin kancane tesita wingking tapi nopo sampun caket lagi niku eneng sampun dugi apa sopir sampun penuh ayo mangkat ojo kalalen omongan lumayanan asik mungkin kriyen kancane tesita wingking tesih tapi nopo sampun caket lagi niku deneng sampun sopir sampun penuh ayo mangkat omprengan aku lumayan asik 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 aduh tambah dong ayo sorry ya Kaya tigraci
Malah pokok ketarikane. nafsu hilang isine Oh ya. mula aja